wilayah Korea Taiwan, sing duwe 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 wilayah Korea Taiwan. Apa sih sing duwe wilayah Korea Taiwan, sing duwe wilayah Korea Taiwan, anak memang wali, anak memang wali. Dukun sing mandi, anak memang wali. Di mungkin mari Nokenur sing ana ning Taiwan, Nokenur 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 Taiwan Jos, Nokenur Taiwan, Nokenur thank you, Nokenur Taiwan, adep timbali, sing duwe wilayah Korea Taiwan, sing duwe wilayah Korea Taiwan, sing duwe wilayah Korea Taiwan, Mas Benjo Korea, Mas Benjo Korea, Mas Benjo, Mas Benjo Korea, Mas Benjo Korea, saya sing duwe wilayah Korea Taiwan, sing duwe wilayah Aa Fajri, Aa Fajri, Aa Fajri, Aa Fajri, Nop, Mama Rehan, sing ana ning Jogja, Nok Yuyun, Aa Fajri, oh Aa Fajri, Aa Fajri ne ana ning Jogja, Aa Fajri, Aa Fajri, sing ana ning Jogja, Aa Fajri, sing sehat-sehat ning Jogja, Aa Fajri, sing ana ning Jogja, kesuwun. adine Ya. pengantin.